Ayo ning semangate perlu ditiru lho cah kuwi apik tenan. Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten Apa? paling saking ngene Mas Indra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca ki wong endi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Piro? Piro Mas? 1 juta. Kok ora liwat rekeningku? Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Aku nyonjak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso ngeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi ki nek ngene iki ora gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine, sing 30 yuta. Ayo, maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok teman. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus piye mau kok ngulungi wiyaga dhuwitmu maksudnya piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok setengah? Tinggo wiyaga tak keke kas Kok wiyaga. mumbluk akeh banget e? Ayo ben akeh wong sindene nek entuk saweran yo 1 yuta 2 yuta yo. Dos anteng wae malah mbene do mingkem wae kok. Lah nek ki mau aku weruh soalé. Ayo ora apa-apa weruh, dienggo genti kas wiyaga. Ono sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tahu wae, mambenge aku tekor 3 yuta lho. Kok tekar lho jenengan? Gara-gara cangkemmu. Kok aku ta? Heeh kok ya. Kok dadak ngelingke sing perna-perna. Wis do lali barang iki do dielinge. Oh ya, heeh. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. 1 keke Mbak Lian nek. Ngisore sih ana. Iya, wah mah digetak-getak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang tasin. Kok anakku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca putra Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Ampun kesupen kalian Serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Mankasno tembange nderek. Oh ya mau wis diaturake to? Aneng ora duwite sing mau. Slendang sutra kuning. Modal ora wis. Kembang rawi gedruk wis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk pira ki Mbak Lian? Mbak sampean entuk dit lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Slendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamidah. Kamsia Hamidah. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamidah. Ya. Kamsia Hamidah. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, ditransfer ming liwat jenengan menggaring ngulungke kok muni tombok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rung tak keke iki sing 1 yuta sing sindan-sindan kok do muni 2 yuta. Aku ora isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak menggo liwat, ora dite jenengan dhewe to. 1 yuta sing nggo liwat, sing 1 yuta ditku. Mosok to? Heeh, jelas. Ora yo. Aku ki nek nggo dit tak hitung. Cara apa-apa nggo tuku seragam. Nggo tuku seragam. Ora usah diseragami. Ya kan muda apa piye? Mbak iya. Kok ora kan seragam maksudnya? Asik lho tenan. Mbok ora mung yasa kebaya tok. Yasa baju renang. Tenang ngono piye wiyagane? Lah bene Tatin ora. Oh, duit nggo wiyaga barang ditakokke ora. Lah aku weruh lho. Ora urung sesuk ki ya sing nganggo wong akeh. Sesuk perjalanan nggo maem. Wis beres to. Rampung to. Kok maem po? Ha iya. Ketoke ora mandek e. Heh? Ketoke ora mandek. Mandek kaya aku ngingu wong ngelih ki mesake. Aku anggere ngelilir saka bis tak sawang memburi ki. Anggere raine do mlumpuk-mlumpuk kae. Ngelih iki berarti. Pak sopir mandek rumah makan.
Wah anggere gugahno. Terus nyetel HP kae. Madang. Ramadang. Semaput ngono kae tangi kabeh. Ono biasane ya nek pas mandek alhamdulillah ning akeh lesok ra krungu. Heeh. Kok. Ora. Yo, diaturke slendang sutra kuning. Bawane slendro modar kowe. 250 ngelotok sirahmu. Apa? Blawone apa ya? Ayo. Pelok percaya aku kowe perbendaramu akeh nek slendro iki modar. Ora modar. Ayo. Ayo coba. Karina sayang ngalelo yakin piye kowe iki kok nek karo aku sentimental karo Mbak Lian mau ora lho karo Mbak Lian mau ora lho ora kosek aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. ora sedih wong jenengan iki kan nek karo aku sentimen kok cenen lawas kok ya apa betek aku lawas hah demenyar jenengan demenyar Demenyar iki apa? demen sing anyar Ora. Ora. lah Wis tak diteruske rasa trewet ngono apa? lah jenengan ya aja ngono kuwi Oh iya, lah aku ki nak meneng wae mingkem ya bodoh. Bagong iki nganti ning YouTube diparapi karo Tatin karo awak dhewe iki Tom and Jerry. Ora tau rukun. Wis men, wak klethake sirah. Aku kucinge, Tatin tikuse. jenengan apa nih Aning menang tikus terus. Aku tikuse aku. Oh iya. wayangan kang hanger ridu Oh, kae kowe digeguyu tukange Jaipong kae. ngapa Ambo guyu kemekelan kae. ngapa hei ngapa ngapa guyu ya sak senengku oh arep ngono kowe lah omong guyu kowe lah jarene dalange guyu aku lho lah wing guyu sapa Kowe pas muni rada kecil macam. oh Nek denku iki tenan. awas ora tak jajakke kowe denko Jajak dhewe kok, ora usah aja tergantung wong wedok. Enek Pak Dalang. Ha, ndarep. oh dalange pelit kok ngapa Ora iso. wah ngono nek karo wiyaga lho ma Ya galoma. ya rasa tanggo sinden wae Ah iya. iya Ah wis kan. jajal nek wong lanang ora ono wedok piye Ah biasa. ah biasa apa Ah santai saja, wong iso ngombayang ketok wis. berarti terima bayangke Terima. Contone kae sing bonak kae kalau. ngapa ngapain nggak bayangnya apa emangnya Senengane rak ning ngene iki. ngapa nek ngono iki sing tak bayangke sapa e Iya. Bang dewe-dewe mati mengkelingan Slamet. orang ganggu toh Amen kelingan slamet e kok. aku ki nganggo bawang ya aku mikir lho kok nek aku kleru tok seneni Iya Kanjeng Ratu ini. kamu atiku tan kuwawa iya anake sapa to pamikir Pak iki jenenge anake jenengan kok ora mbok openi Masuk sembrono. iki ngenteni lho Pak sing kagungan. Oh, jenengan tak ngapa to iki ngenteni jenengan duit ngono lho paling Ora kok ya, Mang. nek ra yang gumun ki dalang kok kaya ngono
atiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem Pamikirmu tan jemotos. kupinge tan jemutu manem Tan jemu. Oh, aja dipedhot. Kalimat Jawa ki angel. Pamikirku tan jemutu manem ngono tan jemutu. Alah gayane. apa sih Nang omah turu walang sangit kok. apa ta Nang iki kene kensane. Dugang sisan. lah aku ra sengaja lho aku muni apa Wah iso. aku ra kerasa nek muni Oh. Mula sak dielekke ayo. Wong nang omah nek turu nang ngarepan campur kepek, campur walang sangit kok. ora ya iki mau kan Kayane nek nang kene pentas kecencokan walangke. ras ngajo nek imo ras ngajo tenan ya piye le medhot kan piye Kasure wis saka sepet. kok kaya kutis ya pamikirku tan jemutu manem kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang merak ati Ya, iki mau tibake apa? Slendang Sutra Kuning. anek iki aku rapal ya Nah, rapal kok njaluk 250. sing njaluk sapa aku urung mbok kei lho Njaluke sing diliwatke transfer. ya aku njaluk ya mas go Slendang Sutra Kuning. gini rapal gini balik 250 Slendang Sutra Kuning. nah ono kuwi Lalale, lalala.